Bismillahirrahmanirrahim. Zikrul lillahi kunutur basulayan ala Khalid ing atase Khalid al-Hadzai. Awirane sapa Yahya bin Habib bin Arabiyin, kala ngucap sapa Yahya, ambana sapa Hamadun an Khalidin, yakni ngarepake sapa Hamad al-Hadza ing Hadza. Anil Qasim ibn Rabi'ata an Uqbah ibn Ausin an Abdillahi apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi ala eling-eling wa inna qatilal khata'i setuhune pembunuhan sing luput iku sibhil amdi kaya dene pembunuhan sing menyerupai sengaja. Sibhul amdi kuwi pembunuhan yang menyerupai sengaja. Orang duwe niat mateni ning mergo prilakune kuwi dadi apa mati. Kuwi jenenge sibhul amdi. Ma ya perkara kana kang ana apa ma iku bisa kelawan pecut wal asa lan teken. Iku mi'atun 100 minal iblis saking unta. Arbauna daiwatang buluh fi butuniha iku ing dalem pira-pira wetenge arbaun auladu utawi anake arbaun. Hadatsana sapa Muhammad bin Kamilin kula ngucap sapa Muhammad hadatsana sapa Husaimun an Khalidin anil Qasim ibn Rabi'ata an Uqbah bin Ausin an rajulin min ashabin Nabi saking pira-pira sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa rajul khutbah sapa nabi yauma fathi Makkah ing dalem dinane Fathu Makkah. Faqala nuli dawuh sapa nabi ala eling-eling wa innang qatilal khatilan sedune pembunuhan luput iku sibhil amdi nyerupane sibhul amdi bisauti kelawan pecut wal asolan teken wal hajari lan watu iku mi'atun 100 minal iblis saking unta fiha kang iku ing dalem ibil arbauna utawi 40 saniyatan kang umur 2 tahun ila bazili amiha tumeka 2 tahune sakwuse setahun. Kulluhunna utawi sekabehane arbaun iku khalifatun unta sing meteng. Abarona sapa Muhammad bin Basharin an ibni Abi Adiyin an Khalidin anil Qasimi an Uqbah bin Ausin wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi ala eling-eling inna qatilal khata'i setuhune mateni luput. Qatila sauti ya mateni nganggo pecut wal aso lan teken fihi kuing dalem qatilil khata mi'atun utawi 100 karena qatlul khata itu diyate padha karo sibhul amdi. Muhalladzat minal iblis saking unta muhalladzatun kang gedhe-gedhe arbauna utawi sing 40 minha saking muhalladzah iku mau saka mi'atun minal ibilil muhalladzah fi butunia iku ing dalem wetenge arbaun auladu utawi pira-pira anake arbaun. Abarana sapa Ismail bin Mas'udin kula ngucap sapa Ismail hadatsana sapa Bishr bin Mufaddali an Khalidin al-Hadzai anil Qasim ibn Rabi'ata an Yaqub bin Ausin an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku lama dakhaleng dalam samasane mlebet to mlebu sapa Nabi Makkah ta ing Makkah yaumal fathi ing dalem dinane Fathu Makkah. Kala mongko ngucap sapa Nabi kala mongko dawuh sapa Nabi ala eling-eling wa inna kulla qatili khata'in wa inna kulli qatilin sedune saben-saben pembunuhan khotal amdi kelawan lupute sengaja au sibhil amdi utawa serupane sengaja qatilis sauti ya mateni nganggo pecut wal asolan teken minha iku setengah saking diat
diate kuwi pira mau 100 unta arbauna utawi 40 fi butuniha kang ing dalem wetenge arbaun auladuha utawi pira-pira anake arbaun. Abarona sapa Muhammad bin Abdullah ibni Baziin kula ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Yazid kula ngucap sapa Yazid. Hadasana sapa Khalidun anil Qasim ibni Rabi'ata an Yaqub ibni Ausin. Apa ana rajulan sedone wong lanang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku hadasan ceritani sapa rajulan min ashabin Nabi hu ing Yaqub. Ana Rasulullah ing setune Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku lama kodima ing dalam semangsane teka sapa Nabi maka ta ing Makkah amal fathi ing dalam tahune fathu Makkah kala mangko dawuh sapa Nabi ala eling-eling wa inna qatilal khata'i setuhune pembunuhan luput al amdi kang sengaja qatilas sauti ya mateni nganggo pecut wal asolan teken minha iku setengah saking mi'ah arbauna utawi 40 fi butuniha kang ing dalem pira-pira wetenge arbaun auladuha utawi pira-pira anake arbaun. Abarona sapa Muhammad bin Abdullah ni Baziin kala ngucap sapa Muhammad ambana sapa Yazidu an Khalidin anil Qasim ibni Rabi'ata an Yaqub ibni Ausin apa ana rajulan sedune wong lanang min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku hadasan ceritane sapa rajulan hu ing Yaqub. Ana nabi yang sedune nabi iku dahula mlebu sapa nabi maka ta ing Makkah amal fatih ing dalem tahune fathu Makkah kala dawuh sapa nabi ala eling-eling wa inna qatilal khata'i al amdi qatilas sauti ya mateni nganggo pecut wal asolan tekan minha iku setengah saking mi'ah arbauna tawi 40 fi butuniha kang iku ing dalem pira-pira wetenge mi'ah auladuha utawi pira-pira anake arbaun. Abarona sapa Muhammad bin Mansurin kula ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyanu kula ngucap sapa Sufyan hadasana sapa Ibnu Jad'ana sami'a krungu sapa Jad'anhu ing hadis minal Qasim ibni Rabi'ata an Ibni Umar kula ngucap sapa Ibni Umar koma jumeneng sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma fathi Makkah ing dalem dinane fathu Makkah ala darajatil Ka'bati ing atase undak-undakane Ka'bah. Fahamidun uli muji sapa Nabi Allah ing Allah. Wa asna lan ngalem-ngalem sapa Nabi alaihi ngatasi Allah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi, alhamdulillahi alhamdulillah wis kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Alladzi sodako kang benerake sapa Allah. Dalam arti jujur nemen-nemene wa'dahu ing janjine Allah. Wa nasara lan nulungi sapa Allah abdahu ing kawulane Allah. Wa hazamalan mlayokake sapa Allah. Al ahzaba ing pira-pira sekutu wahdahu halis wijine Allah. Ala eling-eling inna qatilal amdi setuhune mateni sengaja al khata'i kang luput bisauti kelawan cumeti utawa pecut wal asolan kayu utawa teken sibhil amdi hiya rupa sibhil amdi fihi ku ing dalem sibhil amdi mi'atun utawi 100 minal iblis saking unta muhalladatun iku diberat-beratake minha dalam arti sing gede-gede minha iku setengah saking mi'ah arbauna utawi 40 khalifatun kang meteng fi butuniha iku ing dalem pira-pira wetenge arbaun auladuha utawi piro-piro anake arbaun. Abarona sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sahl bin Yusuf kala ngucap sapa Sahl hadasana sapa Humaitun anil Qasim ibni Rabi'ata apa ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi al khata'u utawi pembunuhan luput pembunuhan sing ora disengaja iku sibhul amdi nyerupani pembunuhan sing nyerupai sengaja yakni ngarepe sapa Nabi bil asok lawan gunakake teken wasautilan pecut iku mi'atun 100 minal iblis saking unta minha iku setengah saking mi'ah arbauna utawi 40 fi butuniha iku ing dalem pira-pira wetenge arbaun auladu utawi pira-pira anake arbaun
Abarona sapa Ahmad bin Sulaiman kula ngucap sapa Ahmad, hadatsana sapa Yazid bin Haruna kula ngucap sapa Yazid. Ambana sapa Muhammad bin Rasyidin an Sulaiman bin Musa an Amr bin Syuaibin an abihi saking bapake Amr an jaddihi saking bayi Amr. Apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi man utawi sapa wong iku kutila dipateni sapa man khotoan kelawan khata utawa luput utawa ora sengaja fadiyatuhu mongko utawi diyate man iku mi'atun 100 minal iblis saking unta salasuna utawi 30 iku binta mahadzin unta binta makhot kuwi umur sing setahun wasalasuna utawi sing 30 iku binta labunin unta binta labun umur 2 tahun. Wasalasuna utawi sing 30 iku hikotan unta hikoh. Unta hikoh kuwi unta 4 tahun. Wa asratun utawi sing 10 iku bani labunin unta 2 tahun. Zukurin kang lanang-lanang. Dadi 30 karo 10 jumlahe pira 100. 30 kudu binta makhot, 30 neh binta labun, 30 neh apa hikoh karo sing 10 binta labun sing apa anake binta labun sing lanang. Kala ngucap sapa jadi wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuwakimu ngerto aji sapa Rasul. Iku yuwakimu ngerto aji sapa Rasul ha ing mi'ah ngerto aji kuwi ya dikerto aji. Wong rega unta 100 kuwi nak dinominalke kuwi regane pira. Ala ahlil qura ing atase ahline kutha arba'ami'ati dinarin ing rega 400 dinar. Dinominalke utawa dikerto aji dengan harga 400 dinar. Au idlaha utawa sebandingi arba'ati dinar arba'imi'ah dinar iku mau minal waroke saking perak wayuka wimulan ngerto haji sapa Rasul ha ing mi'ah ala ahlil ibili ngatasi anake unta idza ghalat ing dalem nalikane larang apa ahli ibil rafa'a mongko ngunggahake sapa Rasul fi matiha ing dalem regane mi'ah wa idza hanat lan ing dalem nalikane medun apa mi'ah sing gawe tebusan mi'atu ibil iku wau nak koso mongko ngurangi sapa nabi ya sesuai hargane nak regane unta kuwi pas larang ya dilarangke nak pas medun ya melu apa medun min matiha saking kerto ajine mi'ah ala nahwene ngatasé sepadane utawa kira-kirane ala nahwi zamani ing atase kira-kirane zaman. Mergo apa? Barang kuwi tiap zaman harganya berbeda-beda. Ma ing rega kana kang ana apa ma? Pabalah nuli tutuk apa kimatuha. Kerto ajine mi'ah al ahdi rasuli lahi ing atase zaman sugenge Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma ing perkara bena arba'imi'ati dinarin kang ana ing dalem antarane 400 dinar ila sama mi'ati dinarin tumeka 800 dinar karena harganya bisa naik turun iso 400 tekan apa iki 800 au idlah utawa sebandinge arba'imi'ah ila samani dinar minal waroki saking perak ya iso dikerto aji ora nggawa dinar tapi nganggo apa perak ya perake sing sak rega kuwi mau kala ngucap sapa iki wau sing riwayatake iki sapa iki kala ngucap sapa jadihi wa qadolan mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana maning setune wong iku kana ana apa akluhu diateman fil bakori ing dalem sapi ala ahlil bakori ing atase penduduke sapi. Lah ning kono ingon-ingone apa?
Nak mau ning dhuwur kan apa? Ahlal ibil. Mi'atai baqaratin iku mi'atai baqaratin 200 sapi. Lho kok 200 sapi? Lho iya, wong rego unta kuwi luwih larang dibandingke rego sapi. Kaya ndene regane emas karo regane apa perak. Makane lho lah kok sapi 200, lho iya kuwi regane beda. Paman utawi sapa wong iku kana ana apa akluhu diateman fisyati ing dalem wedhus. Nek misalkan kerek milih ndi? Ning kene angel golek unta. Misalkan ning negara sing ora unta ya nggone apa berarti? Sapi. Lah misalkan sapi ya longko angel. Berarti nggone apa wedhus. Fisyati ing dalem wedhus iku faisatin iku faisatin 2000 wedhus. Wa qadolan mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anal akla ing setuhune diat iku mirasun bondo waris bena warasatil qatili ing dalem antarane hak warise wong sing terbunuh ala faraidihim ing atase ahli faraite warasatil qatil. Fama mongko tawi perkara fadola kang turah apa mah. Falil asobati mongko iku keduwe waris asobah. Kuwi mergo gawe hak warise. Faqadolan mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayak kila ing yen toh bayar diat alal mar'ati ngatasé wong wedok sapa asobatuha waris asobahe mar'ah man hiya wong kanu kang ana sapa man wala yarithuna lan ora marisi sapa man minhu saking aklu yusko diyate ku wau saean ing suwiji-wiji ilama kejaba perkara fadula kang turah apa ma anwaro satiha saking warise man iku wau wa in kutilat lamun dipateni sapa mar'ah fa akluha mongko utawi diyate mar'ah iku bena warasatiha ing dalem antarane warasai utawa ahli warise mar'ah wahum utawi warasatiha iku yaktuluna kena bales mateni wong sing mateni ku wau qatalah ing wong kang mateni mar'ah dikru isnani diatil khata dikru isnani diatil khoto'i iku nutur pira-pira perkara lorone diat khoto. Ahbarana sapa Ali ibnu Sa'id ni Masrukin kala ngucap sapa Ali hadasana sapa Yahya ibnu Zakaria ibni Abi Zaidata an Hajjajin an Zaid ibni Jubairin an Haswi ibni Malikin kala ngucap sapa Haswi sami itu kurung ingsun Ibnu Mas'ud yaqulu hale ngucap sapa Ibnu Mas'ud qada mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diatal khoto'i ing diyate mateni sing luput utawa ora sengaja isrina ing 20 apane bintang mahot rin untuk bintang mahot wa isrina lan 20 apane ibnu mahot sing lanang zukuron kang lanang wa isrina lan 20 apane bintalabunin untuk bintalabun wa isrina lan 20 apane jaz'atan untuk jaz'ah wa isrina lan 20 apane hikotan untuk hikoh. Bismillahirrahmanirrahim. Zikru diyati ku nutur diat minal waroki saking perak. Abarana sapa Muhammad bin Musanna an Muadz bin Hani'in. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasani sapa Muhammad bin Muslimin. Kala ngucap sapa Muhammad bin Muslim. Hadasana sapa Amr bin Dinarin. Wa abarana sapa Abu Dawud. Kala ngucap sapa Abu Dawud. Hadasana sapa Muadz bin Hani'in. Kala ngucap sapa Muadz. Hadasana sapa Muhammad bin Muslimin an Amr bin Dinarin an Ikrimata an Ibni Abbasin. Kala ngucap sapa Ibni Abbas. Kota lama teni sapa rajulun wong lanang, rajulan ing wong lanang liyane. Ala di Rasulillah ing atase zaman suking Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faja'alan uli ndadekake sapa nabi
diyatahu ing diyate rajulan isna asyara ing rolas apane alfane bune wadakara lan nutur sapa nabi kaulahu wadakara nabi wadakara lan nutur sapa iki wahu sing riwayatake Ibni Abbas wadakara lan nutur sapa Ibni Abbas kaulahu ing dawuhe nabi ila an ahna kejaba yen toh nyugihake hum ing ahlul qatil sapa Allahu Gusti Allah wa rasuluhu lan rasul Allah min fadlihi saking anugerah Allah fi ahlihim ing dalem ngalape qatil adiyata ing diat walafdhu ta'ila fale hadis iku li Abi Dawud abarana sapa Muhammad bin Maimunin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Sufyanu an Amrin an Ikrimata sami'na krungu ing kita hu ing Ikrimah marotan ing dalam ambalan sepisan yaqulu kang ngucap sapa Ikrimah an Ibni Abbasin apa ana nabi yasnui nabi sallallahu alaihi wasallam iku kodho mutusi sapa nabi bi isna asyara kelawan rolas apane alfane wune yakni ngarepake sapa nabi fidiyating dalam diat 12.000 iki maknane apa 12.000 perak aklul mar'ati iku diate wong wedok ahbarana sapa Isa bin Yunusa kala ngucap sapa Isa hadasana sapa Dhamratu an Ismail bin Ayyasin an Ibni Jurejin an Amr bin Su'aibin an abihi an jaddihi kala ngucap sapa jaddihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aklul mar'ati utawi diate wong wedok iku mislu angkli rajuli sepadane diate wong lanang ya padha yabluha hatta yabluha sehingga wis tutuk apa diat as-sulusa ing sepertelu min diyatiha saking diate utawa dendone mar'ah kam iku pira diatul kafir utawi diate wong kafir abarana sapa Amr bin Aliin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Abdurrahmani an Muhammad bin Rasyidin an Sulaiman bin Musa wa dzakara lan nutur sapa Sulaiman kalimatan ing sak kalimat makna kang utawi maknane kalimat iku an Amr bin Su'aibin an abihi an jadihi kala ngucap sapa jadihi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aklu ahli zimmati utawi diyate ahline kafir zimmi iku nisfu aklil muslimina separone diate wong-wong muslim wa hum utawi ahli zimmah iku al yahudu wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani ambarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin ambarone sapa Usama bin Yaidin an Amr bin Su'aibin an abihi an Abdillah bin Amrin apa anna Rasulullah sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi aklul kafiri utawi diyate wong kafir iku nisfu aklil mukmini separone diyate wong mukmin diyatul mukatabi iku diyate budak mukatab abarona sapa Muhammad bin Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Waqi'un kala ngucap sapa Waqi' hadasana sapa Ali bin Mubarak an Yahya an Ikrimata an Ibni Abbasin kala ngucap sapa Ibni Abbas qadha mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mukatabi dalam budak mukatab yuktalu kang dipateni sapa mukatab bidiyati hurin kelawan kaya diyate wong merdeka ala qadrima ing atase kira-kirane perkara ada kang wis mbayar sapa mukatab ambarana sapa Muhammad bin Ubaidillah bin Yazid kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Utsman bin Abdurrahman at-Taifi kala ngucap sapa Utsman hadasana sapa Muawiyah an Yahya bin Abi Katsir an Ikrimata an Ibni Abbasin apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qadha mutusi sapa Nabi fil mukatabing dalam budak mukatab ayu dia yen toh dibayar sapa mukatab biqadrima kelawan kira-kirane bayaran ataka kang wis merdeka sapa mukatab minhu saking ma diatal khuri ing kaya diate wong merdeka hadasana sapa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim kala ngucap sapa
Muhammad bin Ismail. Hadatsana sapa Ya'la anil Hajjaji As-Sawafi an Yahya an Ikrimata an Ibnu Abbasin. Kala ngucap sapa Ibnu Abbas, qad mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil mukatab ing dalem budak mukatab. Yuda kang dibayari apa diat, yuda kang dibayarake apa diat biko terima kelawan kira-kirane bayaran. Ada kang wis mbayar sapa mukatab min mukatabatihi saking akad cicilane mukatab. Diatal khuri kelawan kaya diate wong merdeka. Wamalan perkara bako kang tetep apa mah. Diatal abdi kelawan kaya diate budak. Gerek dihitung sik wong iki akad cicilane wis lunas apa urung. Nek mukatab kan urung lunas. Nek wis lunas berarti dadi apa hurin. Nah, misalkan gek dibayar separuh, ya sing separuh kuwi ya berarti engko kaya dene budak, sing separuh kaya dene wong merdeka. Abarona sapa Muhammad bin Izamnin Naqasi. Kala ngucap sapa Muhammad, hadatsana sapa Yazidu, yakni ngarepake sapa Muhammad ibn Harun ing Ibn Harun. Kala ngucap sapa Ibn Harun, ambana sapa Hammadun an Qatadah an Khilasin an Aliyin wa an Ayyuba an Ikrimata an Ibnu Abbasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi al-mukatab utawi budak mukatab iku yaktiku merdeka sapa mukatab biko terima kelawan kira-kirane cicilan. Ada kang bayar sapa mukatab wayuka mulan dijumenengake alih ngatasi mukatab apa al-haddu hukum had biko terima kelawan apa al-haddu batas biko terima kelawan kira-kirane bayaran atako kang merdeka sapa mukatab minhu saking ma wayarisulan marisi sapa mukatab biko terima kelawan kira-kirane perkara ataka kang wis merdeka sapa mukatab minhu saking ma. Ambarona sapa Al-Qasim bin Yakari ibn Dinarin. Kala ngucap sapa Al-Qasim, hadatsana sapa Sa'id bin Amrin wal As'athiyu. Kala ngucap sapa Sa'id, hadatsana sapa Hammad bin Yaidin an Ayyuba an Ikrimata wa an Yahya bin Abi Katsirin an Ikrimata an Ibnu Abbasin. Apa anna mukataba setuhune budak mukatab iku kutila di pateni sapa mukatab ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa amara nuli perintah sapa Nabi ayu dang yen toh ngwehake diwehi sapa mukatab ma ing perkara ada kang bayar sapa mukatab diatal khuri ing kaya diate wong merdeka wamalan perkara la diata kang ora ana diat iku maujud la diatal mamluki kang ora sepadane diate budak. Babu diati janinil mar'ati iku bab diate janine wong wedok. Ambarona sapa Yaqub bin Ibrahim wa Ibrahim bin Yunusa ni Muhammadin. Kala ngucap sapa Yaqub karo Ibrahim, hadatsana sapa Ubaidullah bin Musa. Kala ngucap sapa Ubaidullah, hadatsana sapa Yusufu no Suhaibin an Abdillah bin Buraidata an abihi. Apa ana imrotan sudune wong wedok iku hadzafat balang sapa imro'atan ing wong wedok liyane. Dadi ana wong wedok loro iki. Sing siji wong wedok sing balang, sing siji sing dibalang. Fa askotot nuli nggugurake. Dalam arti keguguran, fa askotot nuli keguguran sapa imro'ah sing nomor loro sing dibalengi wong. Fa ja'ala nuli ndadekake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi waladiya ing dalem anake imro'ah sing keguguran iku wau khamsina ing 50 apane satan weduse panhalan nyegah sapa nabi yauma idzin ing dalem dinane ja'ala anil hadfi saking balang arsalam mursalake ing hadis sapa Abu Naimin. Ambarana sapa Ahmad bin Yahya, kala ngucap sapa Ahmad, hadatsana sapa Abu Naimin, kala ngucap sapa Abu Naim, hadatsana sapa Yusuf bin Suhaibin, kala ngucap sapa Yusuf, hadatsani sapa Abdullah bin Buraidata. Apa ana imro'atan sudene wong wedok iku hadafat balang sapa imro'atan ing wong wedok. Fa askotot nuli keguguran sapa imro'ah. Al mahzu fatu kang dibalang farufi anuli dilaporake apa dalika mengkono lah askotot imro'ah
ilan nabi maring nabi sallallahu alaihi wasallam faja'ala nulin dadekake sapa nabi akla waladiha ing diate anake imro'ah sing keguguran iku wau khamsamiatin ing 500 minal hurri saking budak. Wanahalan nyegah sapa nabi yauma idzin ing dalem dinane ja'ala anil hadfi saking balang. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman hadza tawikil hadis iku wahmun keliru wayam bahilan prayoga apa ayakuna yen tohono sapa nabi iku aroda ngarepake sapa nabi miatan ing 100 minal hurri saking budak utawa rupa jaran. Waqat ruya lan teman-teman diriwayatake apa annahyu larangan anil hadfi saking balang an Abdillah ibni Buraidata an Abdillah ibni Mughafalin ambarona sapa Ahmad bin Sulaimana kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Yazid kala ngucap sapa Yazid ambana sapa Kahmasu an Abdillah ibni Buraidata an Abdillah ibni Mughafalin ana husuduna Abdillah iku rawuh sapa Abdillah rajulan ing wong lanang yahdhifu kang balang sapa rajul faqala nuli ngucap sapa Abdillah la tahdzif aja mbalang sapa sira fa inna nabiyallahi karena sedune nabine Allah iku kana ana sapa nabi Allah iku yan hanya ka sapa nabi Allah anil hadfi saking balang au yakrahu tawa benci utawa gedeng sapa nabi al hadfa ing balang wasakalan wus mamang sapa kahmas ambarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Hammadun an Amrin an Tawusin apa anak Umar sedune Umar iku istasyara amri syarat sapa Umar annasa ing menungso fil janini ing dalem janin faqala nuli ngucap sapa Hamal bin Malikin qada mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil janini ing dalem janin hurratan ing budak dalam arti merdekake budak. Kala ngucap sapa Tawusun Tawus innal farosa setuhune jaran iku hurratun mencorong raine. Ambarana sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Ibnu Syihabin an Ibnil Musayyabi an Abi Hurairah kala ngucap sapa Abi Hurairah qad mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi janinin ing dalem janin fi janini imra'atin ing dalem janine wong wedok min banil lihyana saking bani lihyan sakoto kang gugur apa janin mayita hale mati bihuratin kelawan diijoli budak utawa jaran abdin ya budak au amatin utawa budak wedok summa innal mar'atan nulis setuhune wong wedok alati qadha kang wis mutusi sapa nabi alaiha mlarati dalam arti ngrugikake mar'ah wong sing balang iku wong sing menggugurkan bil hurati kelawan jaran utawa merdekake budak iku wau iku tuwufiyat mati sapa imro'ah faqad nuli mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi anami rasaha kelawan setuhne ahli waris mar'ah libaniha kedue anake imro'ah wa jihalan bojone imro'ah wa anal aklalan setuhne diat utawa denda iku wau ala asobatiha wajib ing alase waris asobahe mar'ah lan delelah wong sing balang mau wong wedoke mati lah terus piye nuntute ning apa ning waris ning ahli warasahe ambarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Abdullah bin Wahbin kala ngucap sapa Abdullah hadasana kala ngucap sapa Abdullah ahbaroni sapa Yunus an Ibni Syihabin an Abi Salamata wa Sa'id bin Musayyab an Abi Hurairah ta an sunne Abi Hurairah iku kala ngucap sapa Abi Hurairah iktatalat tukaran tawa gelut sapa imro'ata ni wong wedok loro min Huzailin saking kabilah Huzail faromat nulim balang sapa imro'ah
sapa ihdahuma faromat nuli balang sapa ihdahuma salah sijine imra'aten al ukhra ing wong kang weneh bihajaring lawan gunakake watu wa dzakarolan nutur sapa Abi Hurairah kalimatan ing sak kalimat makna kang utawi maknane kalimat iku fakotal lat iku fakotal ta nuli mateni sapa ihda iku wau ha ing ukhra wamalan perkara fibatniha dalam arti yo anak wamalan anak fibatniha kang ing dalem wetenge imroah utawa sing ukhra iku wau fibatniha kang ing dalem wetenge ukhra fahtasomu nuli padu sapa keluargane iku kabeh mau wong wedok sing mateni karo sing dipateni ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya banjur piye? Faqadha nuli mutusi sapa Rasulullah ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anna diyata janiniha ing setuhune diyate janine ukhra sing mati ku wau iku hurratun rupa jaran abdun hiya merdekake budak awalidatun tawa budak anak wa qadholan mutusi sapa nabi bidiyatil mar'ati kelawan diyate wong wedok ala akilatiha ing atase diyate mar'ah wa warasaha lan warise mar'ah waladaha yo anake mar'ah wong wedoke kuwi makne ndelala mati anak-anak itu ahli warise waman lan wong mahum kang ing dalem sartane mar'ah utawa sartane warasah iku wau faqala nuli ngucap sapa napa niku huruf niku kaf mim lam ngoten faqala nuli ngucap sapa Kamaluk Numalik ibn Nabihati al-Hudali ya Rasulullah kaifa halika piye uhurramu dikenani utang sapa ingsun dalam arti ditempohi lho pripun Nabi kok kula malah sing dikenoni utangi sing dikenoni tempohane man ing wong lasaroba kang ora ngombe sapa man wala aklan lan ora mangan sapa man wala nataka lan ora iso ngomong sapa man wala istahalla lan ora jerit-jerit sapa man lho pripun Nabi ana bayi jerit wae ora iso mangan urung iso ngombe wae durung iso mosok kok ana diyate famis lu dalika mongko iku utawi sepadane mengkono lah lasaro bala akala iku yutolu disiak-siakake Pangkola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama hadza angin pastine utawi ikilah iku wau sing rupane ning dhuwur Kamal bin Malik iku wau sing ngomong kalih Nabi iku min ihwanil kuhani setengah saking pira-pira dulure dukun wis sing ngomong kuwi dulure dukun min ajli saj'ihi saking arahe kemendele Kamal bin Malik iku wau alladzi ya wong saja akang wis wani-wani sapa alladzi abarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kula ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ibnu Wahbin kula ngucap sapa Ibnu Wahbin ahbaroni sapa Malikun an Ibnu Syihabin an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah apa anak imra'ataini selune wong wedok loro min Hudzailin saking kabilah Hudzail fi zamani Rasulillah ing dalem zaman sugenge Rasul sallallahu alaihi wasallam iku romat balang sapa idahuma salah sijine imra'atain al ukhra ing sing weneh fatarohat nuli nggugurake fatarohat nuli keguguran sapa ukhra janinaha ing janine ukhra faqadha nuli mutusi fihi ing dalem janin sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam bihuratin kelawan merdekake budak
abdin ya budak awali datin. Kala ngucap sapa Al Harits bin Miskinin qiraatan hale diwacaake langsung alaihi ala ngatasé Haris wana tawi ingsun iku asma guru ingsun an Ibnil Qasim. Kala ngucap sapa Ibnil Qasim hadasani sapa Malikun an Ibni Syihabin an Sa'id bin Musayyab apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kada mutusi sapa nabi fil janin ing dalem janin yuk talu kang dipateni apa janin fibatni umihi ing dalam wetenge ibune janin bihurroten kelawan merdekaake budak abdin ya budak awali datin. Faqala nuli ngucap sapa aladi wong kodho kang mutusi sapa nabi alaihi mlarate ngatasé aladi kaifa hale kepiye uharamu ditanggungi utang maning wong lah sariba kang ora iso ngombe sapa man kang durung ngombe sapa man wala akalalan durung mangan sapa man wala istahalla lan durung jerit-jerit sapa man wala nataka lan durung ngomong sapa man famislu dzalika mongko utawi sepadane mengkono lah alladzi ku wau sing rupane mau nak ning dhuwur dijelasake jenenge sapa Kamal bin Malik iku yutallu disio-sio apa mislu dalik faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inama hadza ing pastine utawi ikilah Kamal bin Malik utawa alladzi ku mau iku minal kuhani setengah saking pira-pira dukun utawa peramal. Abarona sapa Ali bin Muhammad bin Aliin kala ngucap sapa Ali hadasana sapa Khalafun wa huwa tawi Khalaf iku Ibnu Tamimin kala ngucap sapa Ibnu Tamin hadasana sapa Zaidatu an Mansurin an Ibrahima an Ubaid bin Nuzailata anil Mughirah bin Syubta ana imra'atan sedune wong wedok iku zorobat mungkul sapa imra'ah zarrataha ing bahayane imro'ah biamudi fustoten kelawan nggunakake kayu fustok. Kayu fustot iku kayu sing digunakake gawe cagak tenda. Fakotalat nuli mateni sapa imro'ah ha ing imro'ah wahya hale utawi imro'ah iku khubla lagi meteng fa'utiyan nuli ditekakake fiha krana arai kotal ladha sapa nabi hakadha nuli mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala asobatil qatilati ing ngatasé waris asobahi wong kang mateni bidiyati kelawan bayar diyat wafil janini lan ing dalem janin hurrotan ing hurroh utawa merdekake budak. Fangkola nuli ngucap sapa asobatuha ahli waris asobahi imro'ah sing mateni ku mau adono toh mbayar diyat ingsun man ing wong lato ama kang durung mangan sapa man wala saribalan durung ngombe sapa man wala sohalan durung jerit sapa man fastahal mbok yo nggawe pertimbangan famislu hadza mongko utawi sepadane ikilah man sing ngomong iki wau iku yutallu kasio-sio sapa mislu hadza. Faqala nuli dawuh sapa an-nabiyyu asajun iku wong kang maca sajak kasajil a'rabi kaya dene sajake wong Arab utawa wong Kamso sifatu sibhil amdi istirahat.